sayuto bareng mono saketi wuri. Ayo, ini 100 tandingan Prabu Baladewa. Pemantara kowe. Wah, waton nungkak. Ora ngerti. Pranataning perang. Alasan datang pranatan perang. Yen kowe sarep jauh, kandel Prabu Kosek. Ayo, ini. Iki apa sing diarani Banteng Madura iki apa ya iki to? Pranatan cuma Prabu Baladewa, yo Kokrasana, yo Sangkarsana, yo Wasikarana, yo aku. Jalan piye karepmu? Aja mung gegedene umbuh kowe. Ayo, maju legane atiku. Jare kowe iki wong sakti. Jare kowe iki wong kang duweni kasekten kowe. Sakno ati jaya kawijayanmu. Yen ora bisa ngundurake Prabu Baladewa. Ayo, aku meh guru karo kowe Pemantara. Wis. Lah ngopo? Wis anu sesumbar. Ya piye? Ampian kaya wong jalanan puter kaya menjadi maju sekali atiku. Dublak tukang penjajah mamu kowe. Aja.